Iki jenenge mukjizat. Mukjizat. Watu niku ditakoni, saged semaun. Lah nek kula wau dite mukjizat, pancene padha ambune. Lah sing jenenge ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sing kami nulya, kula niki wau disebutaken Rois Suriah NU Mojokertok. Tapi Rois kula niki mboten kaya Rois Hadratus Syekh Mbah Yai Arif, Mbah Yai Ahyad Khalimi. Beliau-beliau niku Rois Suriah temenan. Kula niki maknane gak padha. Suriah telusar telusur sawayah-wayah. Gus panding kula dadi tanpit sampai jengkel nguasaken kula. Lah ngoten, Cek. Wong Rois Suriah kok nek anggere dijak rapat gak tau teko. Kemis niku rapat NU teng kantor NU bahas masalah rumah sakit Sakinah. Sing nyusul tenggen kula kandhani. Puntene mawon, Mas. Lah wong kula wis kadung semayanan kalih tiyang. Kula niki dimei wong kebu. Dadi kula niki rapate karo kebone. Eman kebone. Lho lak terus-terusan sak wayah-wayah lah ngoten nah. Kula diporon dipaksa rapat tapi kebone lirono-nono. Kula njaluk sepuro nang Gus Irfan wong ajene ya napa wong tanpit ambek Suriah ngono anggar diundang Suriah gak tau teko. Budal kula dina Kamis nang Jombang. Kekale anak kekale santri ringkese crito. Teko mriko niku kebone kawan lah. Lali jenenge wak kajine niku sampeyan. Sing eling kebone tok kula niku lho ngaten. Tiange niku lho kandha kula Yai. Niku lho Yai sing pinggir kilen niku lho. Oleh ndinge pinggir kilen. Sing ngadep ngilen niku lho Yai. Niku sing ageng niku sing kula serahaken dhateng Yai. Angkem kula niku terus muni. Kebo niku kula celuk. Dole sing ngadep ngulon, ngadep ngetan. Dadak puter ngadep ngetan. Nguwasaken mawon ten kula. Tarani sirsiran niku wong kebo lanang. Mboten niku kula awe. Nyoleh rene yo. Munggah aku karepku kene, aku iki kepengin cedhek karo awakmu. Cek jelas ndelok dedeg piadekmu. Kebo tak awe dadak moro. Munggah. Kula kandhani sih ndangak ndangak kula demok gulune. Dilu oh dilu kula demok rai. Dadak santri kula niku lho takon. Yai ngoten niku ngelmune ya napa? Ya tak kandhani gak atik ngelmu. Lah kok kebo kena dijak omong-omongan. Ngerti yo nek ambune aku iki padha ampe kebo. Lah ngono ta. Lah nek gak padha ambune gak ngalah kenal layak ribul wali ilal wali layak ribul kebo ilal gudan. Lah wis mundur to selawan. Santri kula niku lengi. Ternyata wingi enten kiai. Nggih bakas ngoten-ngoten niku kali hara-hara niku. Dadak yai niki lho Mbah Nyol. Lah ngoten niku nek didamel ngawe rondo ya napa ya. Nek rondo ya gak usah diawe. Diliwati ngono ae wis nyanyian. Mas Prawiro kopine gorengen. Mas Mampiro adine goncengen lah. Kuasane Allah yai niki tak sedepan kali kula. Ana wong wedok sanake. Wanak ayu, bulan ni kuning was nolak ayu kai sambil ngeri. Bulan ni sih ngelak ngelak ngadong. Benda wis jalannya dan juga kena lagi macam ni. Hari ngoten niku sing ibu ini ki jejer kali yai, anak ini ki diserutuk. Kuno nak jejer karo Gus, hari ini jejer kali kulo. Dadah ibu ini kulo ngomong enten. Niki lo Gus, dirapi sinten mawon boten pun. Tapi nedi sampean wayuh. Wah ya ini kenderau musuhnya. Ya kalau jawab, kok aku cik nom tatasi. Nek wis tuwek kaya ngeten kalau kakek alo iya sepurani sing kata. Umpomo iya tambah dilok nawa ngalur ngidul. Rempeyek enak kacangi, tuku udeng menyang Solo. Rabi tuwek enak sanggane melaku bareng gak mentolo lulah kaya enak. Lagi mang lo kok guyon terus saya. Ya ngeten ini jenengnya hati nih bunga. Lama tapi masih guyu kaya ngeten iki nek utange akeh guyune niku semu lho ngaten. Ketara kok lak ngoten nggih. Para hadirin, kula crito tok. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Hadratus Syekh Mbah Yai Irfan Arif kekasih Allah. Mbah Yai Ahyad Halimi kekasih Allah. Masih sing teng jero niku Gus Irfan, Gus Arifin, para kiai Gus Mas'ud Yunus. Kula nek crito Gus Mas'ud Yunus niku wali jaba jero. Ya wali kota ya wali negosi Allah ngoten coba jero niku Allahumma amin. Para hadirin kula niki mulane nek ngaji rutin mesti wong-wong tak jak maca selawat.
Muhammadun basharulakal bashari bal huwa kal yakul dibainal khajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku manungso nanging ora kaya lumrahe manungso. Balik Kanjeng Nabi iku kaya inten campur karo watu, tapi dudu inten. Kula kare panjenengan nganut dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pesen ojo katik duwe rumangsa kelebihan apa-apa. Sebab kula kali panjenengan niki ibarate gragal, Kanjeng Nabi niku ibarate berhias. Gak ngarah, nyucuk gak ngarah. Mulane nek ana wong ngaku Pak Rasul sing ati-ati. Kula crito, siji waktu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disowani raja, nggih, digawakno dhuwit saglang sing. Ngoten niku lho Kanjeng Nabi dawuh, aja nggih Kanjeng Rasul. Sampean beberaken kloso ten latar ngriku, duwike niku sampean sok ten kloso ngriku. Lho, umpama sampean duwe diwewe wong dhuwit saglase nggih ngoten ta. Gak ngarah wong titik oleh nyingitno sampe lali arene lelang ngoten. Niki Kanjeng Nabi, dadi dhuwit disok kok kloso go latar. Sapa ditimbali? Para sahabat, dulur-dulur kiwa tengen pikir miskin sing butuh dhuwit kongkon teko kene. Aku iki engkok selagine dhuwit durung tek, aku gak iso turu. Jenengan nggih ngoten. Alah-alah ya tambane gak nyekel dhuwit iku gak iso turu lha ngoten. Siji mpunan teko mriku niku pun siji. Para sahabat ngubungi dulur kiwa tengen. Tibake sowan niku Kanjeng Nabi dawuh, pun sampean mendhet nurut kebutuhan sampean dhewe-dhewe. Ngapa dhewe-dhewe? Mboten wani suloyo. Bareng pun terakhir ana wong wedok ngapek, mari ngapek niki mantuk daleme niku jejer kali daleme Nyai Fatimah radhiyallahu anha. Nyai Fatimah niku lho datang giling jagung. Gilingan watu niku gludeg-gludeg-gludeg-gludeg. Mampir tonggo niki. Lho ning Kanjeng Rasul dendem dhuwit. Jenengan kok giling jagung. Mriku napa ana dibagian. Saestu Nyai Fatimah sowan kait sowan Kanjeng Rasul dawuh. Dhuwite wis entek. Konak anak tak gendong tak kempit tak jangking dunia akhirat. Anak iku butuh apa nang wong tua sewaktu-waktu. Tapi bareng tonggo teparung ini kilo nak nek gak tak celuk gak wani moro. Wis bali ogiling ngoten Kanjeng Nabi ini. Bareng giling Kanjeng Nabi rawuh utune karo dipangku. Mulane kula niki nek ana wong kasih sayang ten putu yaiku jenenge Itba' Rasul. Nek ana wong kok gak kasih sayang ambek putu iku jenenge wong gak geblek lho. Ngoten tok mawon niku. Kayuh-yuh bener. Putu dipangku Nyai Fatimah niku usap-usap lho. Kanjeng Nabi niku senyum. Anakku Fatimah. Nggih. Aku ruh kon kangelan, ruh kon sorok. Krana ngabukti nang bojo karo ngramut karo anak. Atiku bungu. Wah. Awakmu ngerti ya. Ngramut bojo ngramut anak. Tandang gawe kangelan keringet toto siji didohno karo geni neraka. 70.000 taun. Buh, mulane sing akas. Tandang gawe nek kepingin nang metu keringete sing cedhek kompor. Lha lek enteng sing ngene. Dene perkara kon ngresula, iku ilang dosamu. Umu tetes siji didohno karo geni neraka 70.000 taun. Mulane wong wedok niku ngresula niku tambah ilang dosane. Sampeyan lak tau ngresula nggih. Alah bendina ya rene. Ya ngono ngresula terus nggih. Nangis oleh tapi pokoknya gak berok-berok lho niku larangane mek ngoten to. Subhanallah. Kanjeng Nabi dawuh, anakmu nak mongen aku sing giling jagung. Tau didawuhaken Kanjeng Nabi niku lho giling jagung. Comak lho ana aneh. Gilingan watu dicekel, tak mumet dhewe. Jagung sak ember dilebokno nang cangkoke gilingan, gilingan mumet terus. Lho, sejene kaya ngoten iku. Bareng jagung telas, gilingan mumet gak gelem rai, dicaplek mek Kanjeng Nabi. Niki jenenge mukjizat. Mukjizat. Watu niku ditakoni, sakit semau. Lah nek kula wau dite mukjizat, ajene padha ambune. Lah sing jelas ngoten to. Watu niku ditakoni, wong jagung tek kowe iki mumet. Rasulullah panjenengan sing ngrentah, pun cacak jagung sak ember, jagat wetan, jagat lur, jagat kidul, jagat kilen. Kula saguh nelasaken, kersane kula rontok gak
rupa bilingan. Baik, kan kok sampai kaya ngono. Kula niki tasik kepireng panjenengan angsal wahyu. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wa quduhan nas wal hijarah. Hai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari sentuhan api neraka. Mergo rupa-rupa neraka niku menungso karo watu, kula senajan watu, kula niki wedi kecemplung neraka. Watu didawuhi kanjeng Nabi. Wis prai gak ngiling kon besok manggon nggo swarga dadi banji swarga ne Fatimah. Sakmon bener ini. Lah kula kali panjenengan hormat kul, ya ayo niate men situ. Hormat Maulid Nabi siji niate bersih mung cinta dateng kanjeng Nabi. Hormat kul kula kali panjenengan niate siji ngalap barokahe Hadratus Syekh Al-Bapurah Mbah Yai Arif Khan. Wis gak suwe-suwe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.